Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Sugeng pepanggihan malih ing piwulangan basa Jawi menika. Mugia para siswa pinaringan kebagaswarasan. Lan wonten ing piwulangan dinten menika kita badhe sinau babagan sesorah utawi pidato Jawi. Monggo kita simak. Lan apa iku sing diarani sesorah utawi pangerten sesorah yaiku rembugan ana ing sak ngarepe wong akeh kanthi ngandharake sawijining gagasan, panemu lan pamikir. Maksude yaiku kanggo ngutarake pangunek-unek utawa mpretelake informasi kanthi medhar pangandikan ana ing sak ngarepe wong akeh supaya padha mangerteni sing diwedharake. Dalam bentuk bahasa Indonesia yaitu berbicara di depan orang banyak dengan menjelaskan gagasan, penemuan dan pemikiran pada khalayak masyarakat. Ancasipun sesorah atau tujuan kaping setunggal atur pambagio, kalih atur kabar utawi informasi, 3 atur pangajak, sekawan atur panglipur, lan gangsal atur panyaru utawi ngemotake. Nah, setunggal atur pambagio yaitu pidato untuk menerima kedatangan tamu di acara apa saja. Contohnya seperti syukuran, khitan, ulang tahun atau pernikahan. Yang kedua atau kaping kalih itu atur kabar, informasi, yaitu seperti yang ada di acara rapat organisasi atau promosi barang. Yang ketiga atau kaping 3 atur pangajak, supaya di situ si pendengar bisa percaya langsung, tertarik pada anjuran yang ada di dalam pidato tersebut. Kaping sekawan atur panglipur, yaitu pidato yang memberi hiburan. Misalnya ada acara kesusahan seperti ada bencana alam atau kematian, di situ memberikan support atau dukungan. Kaping 5 atau nomor 5 yaitu atur panyaru, yaitu memberikan penemu dasar-dasar yang lengkap seperti pemberian lewat TV, HP, internet yang misalnya temanya tentang anak sekolah mana yang baik dan tidaknya di situ. Nah, metode maca sesorah ada 4 atau sekawan carane maca sesorah atau metodenya. Setunggal metode naskah, yaitu nalika pidato kanthi maca naskah kang wis digawe luwih dhisik. Berarti membaca tes naskah yang sudah dibuat. Kaping kalih metode apalan, yaitu pidato kanthi ngapalake naskah luwih dhisik atau pada intinya menghafal teks terlebih dahulu. Yang kaping 3 yaitu metode dadakan atau impromptu. Metode kang tindakake kanthi dadakan tanpa gawe naskah luwih dhisik, langsung tanpa ada persiapan. Seperti misalnya Bapak Presiden langsung memberi pidato di acara tersebut tanpa ada persiapan di situ biasanya. Metode ekstemporan, yaitu metode sesorah kanthi nggunakake catatan cilik kang isine bab-bab kang dianggep wigati kanggo sesorah, yaitu membawa catatan kecil yang berisi poin-poin yang akan disampaikan dalam pidato tersebut. Carane nulis sesorah di sini dijelaskan. Goleki prastawa, milih tema, nemtokake pamiring, milih isine sesorah, lan milih basa. Maksudnya nomor 1 itu mencari peristiwa permasalahan yang
trending di dalam masyarakat hari ini. Kaping kalih temanya apa gitu. Nomor 3, menentukan pendengar. Kira-kira pidato nanti disampaikan di mana. Nomor 4, milih isi pidato. Misalnya ada penggambaran, pernyataan, atau penjelasan. Nomor 5, memilih bahasa kromo atau bahasa ngoko. Nah, bab wigati atau hal yang penting nalika lagi sesorah atau lagi berpidato apa saja. 1 utawa kaping setunggal basa kang digunakake kudu cocok, bisa nggunakake basa ngoko lan bisa nggunakake basa krama. Basa ngoko berarti kanggo bocah sing luwih enom, basa krama berarti ngadepi wong sing luwih tuwa. Nah, kaping kalih busana. Ajining raka saka busana. Yaitu di sini lebih baik menggunakan bahasa yang busana yang becik atau yang sopan. Di situ bisa dijelaskan karena menghormati sing padha mirengake uga bisa kanggo jagani lan ngajeni awake dhewe. Sekawan tawat iko swara aja nganti keseron utawa aja nganti lirih banget. Gangsal solah bawa kudune mantep dedeg. Pamriksa aja tumungkul ndingkluk lan aja jagrak. Di sini dijelaskan dalam bentuk bahasa Indonesia. Silahkan bisa dibaca, dipelajari sendiri. Nah, ini yang paling penting, cengkorongan utawi kerangka sesorah. Nalika ndamel sesorah utawa pidato kudu wonten cengkorongan. Cengkorongan itu susunan strukturnya dalam membuat atau menulis pidato. Kaping setunggalipun salam pambuka, kalih purwaka, 3 isi, sekawan dudutan utawi ringkesan, gangsal pangarep-arep, 6 panutup, 7 salam panutup. Lan purwaka punika wonten 3, atur pakurmatan, atur puji syukur, lan atur panuwun. Nah, tuladhanipun contoh tadi ya, 1 yaiku salam pambuka. Salam pambuka itu misalnya di sini assalamualaikum. Sapaan di sini atau atur pakurmatan di sini bisa disebutkan di situ. Dumateng Bapak Hartono ingkang kula hormati. Biasanya ada kata-kata hormat. Terus ada lagi syukur. Ya, di sini syukur. Puji syukur dumateng Gusti Allah. Yaitu ada ucapan syukur kepada Sang Maha Kuasa di situ. Nah, kaping kalihipun isi utawa surasa. Ya, di sini isinya apa sesuai dengan tema. Kalau di sini contohnya, di sini tentang penyuluhan narkoba, ya isinya tentang penjelasan tentang narkoba di situ. Simpulannya atau dudutan di sini ada yang diharapkan atau pangajap mengharap untuk monggo sareng-sareng kita nebihi narkoba, berarti menjauhi narkoba. Biasanya simpulannya dari penjelasan seperti itu. Nah, kaping sekawan yaiku penutup utawa wasana basa, yaitu nyuwun pangapunten. Cekap semanten ingkang kula aturaken, menawi wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Lan salam penutup yaitu berisi salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini contoh dari cengkorongan tadi